Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Fastaftihim ali rabbikal banatu walahumul banun. Am khalaqnal malaikata inatha wa hum syahidun. Ala innahum min ifkihim la yaquluna waladallahu wa innahum lakadzibun. Fastaftihim mongko takoo sira Muhammad. Mesti njaluk pengertian sira Muhammad him ing ahli Mekah. Ali rabbika ai istaghfir tegese takok kabar sira kufar Makkah ta ing kafir Mekah. Olehmu takok kabar taubihan krana melehno lahum maring kufar Mekah. Kowe takok ali rabbikal banat. Ana ta iku tetep kedhe pangeran sira albanatu te anak wedok. Bisa mihim kan penyangkaane wong Arab annal malaikata banatullah. Sabane para malaikat itu banatullah pira-pira anak wedoke pangeran. Lawalahum lan iku kedue penduduk Arab albanuna te anak lanang. Mulane fayahtasuna mongko dadi khusus sapa wong Arab bil asna kelawan barang sing luwih luhur. Am khalaqna nata gawe ingsun al malaikata ing malaikat tak gawe inasan ing wedok. Wa hum halate wong akeh sayyiduna nyekseni kabeh kholqona ing oleh gawe kita. Sehingga fayaqulu namu kang ngucap sapa wong akeh dalika ing mengkono-mengkono khalaqna malaikata inasa. Ala ilinga innahum satamne wong Arab zaman iku min ifkihim. Sanging kedustaane wong Arab kifihim tegese kedustaane wong Arab layakuluna. Yektine padha komentar sapa wong Arab, komentar waladallah. Waladang lahirna sapa Allah fi qaulihim lan pengucape wong Arab al malaikatu banatullah. Utai pira-pira malaikat banatullah anak wedoke pangeran. La wa innahum lan satamne wong Arab lakadibuna yektine pendusta kabeh fihi ing dalam qaulihim al malaikatu banatullah. Astofal banati alal banin. Astofa nata milih sapa Allah bi fatil hamzah lil istifham. Astofa uta lafat astofa. Astofa nata milih sapa Allah taala al banati ing pira-pira anak wedok alal banin ngalano ing atase anak lanang. Lafat astofa bi fatil hamzah lan fatih hamzah lil istifham krana istifham. Wastaghna biha an hamzatil wasli. Utawa wastuhniya lan den gawe semugih apa biha wujudu hamzatil istifham an hamzatil wasli saking hamzah wasl. Fakhudifat moko den buang apa hamzah wasl. Jadi sari kata aastofa napa? Aastofa terus hamzah wasl napa? Dibuang terus dadi napa? Astofa. Ai ikhtaro tegese milih sapa Allah. Albanat ing pira-pira anak wedok alal bani nang alano ing atase anak lanang. Malakum kaifa tahkumun. Mai apa lakum kedue sira kabeh kaifa hale kaya apa tahkumun nang gawe keputusan sira kabeh. Hadal hukma ingkilah hukum al-fasida ingkang rusak. Afala tadzakaruna mbok yo eling sira kabeh. Lafat tadzakarun fi dua mita iklan dua mita fi dzali ing dalam dal. Ai innahu sak temene Allah taala iku munazzaun den berseno anil waladi saking status duwe anak. Amlakum sultanum mubin. Amlakum ana ta iku duwe sira kabeh sultanun duwe argumentasi utawa duwe hujjah mubinun kang jelas. Hujjatun tese hujjah wadihatun kang jelas analillahi sak temene iku agungane Allah waladan ana anak. Faktu mongko nekakno sira kabeh bi kitabikum lan kitab sira kabeh Taurat tegese Taurat. Fa'aruni mongko merohno sira kabeh ing ingsun dalika mengkono-mengkono mafit Taurat. Fihi dalika mengkono-mengkono annalillahi waladan nggih. Salah nggih. Anna dalika ing annalillahi waladan fihi ing dalem kitabikum. Ing kuntum lamun ana sira kabeh sadikina iku waras kabeh bener kabeh fi qaulikum ing dalem pengucapan sira kabeh dalika ing mengkono-mengkono pengucapan annalillahi waladan. Wa ja'alu lan gawe sapa al musyrikuna il musyrikuna tekse pira-pira musyrik benahu antarané Allah taala. Wa bainal jinnati lan antarane barang sing ora ketok. Jin niku maknane barang sing mboten apa? Ketok. Ail malaikati tegese misale malaikat. Kula balen malih ya, ampun salah makna. Wa ja'alu lan gawe sapa para wong musyrik Mekah. Benahu antarané Allah taala wa bainal jinnati lan antarane barang sing ora ketok. Al malaikati tegese malaikat. Mergo listinanihim krana aduwe para malaikat anil absor saking didelok. Istinan niku maknane adoh sangka dilihat. Nasaban ing siji hubungan biqaulihim lan pengucape wong Arab innaha satene para malaikat banatullah anak-anake pangeran, anak wedoke pangeran. Ta walakot alimat lan teman-teman pirsa sapa al jinnatu para malaikat innahum sak temene wong sing meyakini iku ai innaqa ili dalika
Sak temene wong sing ngucap mengono-mengono pengucapan iku la muhdharun yaktine den hadirno kabeh linari marang mlebu neraka. Maknane yu adzabuna den siksa kabeh fi ing dalem neraka. Sekolah nama jaya tinggi seramun tolo, sakit pangeran. Cara pangeran ra pangeran tak sakit nih. Berhubung pangeran wis ora usah disakit nih. Maksudnya ngeten nggih. Ini ki rungokno tenan nggih. Pangeran niku rak pangeran nggih. Kita tahu pangeran itu zat sing super, sing gak ono kembarane. Ya ora mungkin terkembari. Nggih kula baleni malih. Allah itu kan Tuhan ya. Tuhan itu la mislalah, ndak ada apa? Kembarannya juga gak mungkin terkembari. Tapi manusia itu kan dekat dengan manusia. Saya ulang lagi. Mulane awas kena orang ngaji neraka, yakin wong rapati ngaji neraka. Tapi engko yang mlebu swarga suwe-suwe. Tapi kudu dilebokno neraka sing kurang ajar. Carane golek dhuwit roh. Carane ngumpuli bojo roh. Carane gawe omah roh. Lho carane roh pangeran sing dat paling penting. Ora roh, teke lho wis kualik. Mulane jegeman wani ngalim neraka yakin neraka. Anak ora percaya sampean bukti ini delok tenan. Kula baleni malih ya. Pangeran niku pangeran ya. Zate qadim, napa? Qadim. Qadim itu yang paling pertama atau bahasa Qur'ane al-awwal. Terus napa? Mukhalafatul lil hawadisi tidak akan sama dengan yang baru-baru. Nah, problemnya manusia, ya kowe babeh manusa iku seneng ngayalno idolane kaya khayale. Jadi misalnya wong soleh, ya dibayangno ideale di turunan soleh. Presiden di turunan apa? Presiden. Sampai anak-anak ya GR kudu dadi napa? Presiden. Kemudian cinta sama Allah yang over tanpa ilmu. Kalau Allah hebat harusnya punya turunan. Mergo ra turunan iku iso wae maknane iku mandul. Utawa ora hebat. Lah di sini ini wajibnya perannya ulama. Hebat ning Allah iku malah apike ra turunan lam yalid walam yulad. Masalahnya manusia itu suka menghayal. Mulane cara kula nek kiai terlalu khusyuk ora pati cocok. Keruwetan. Mergo jajal misalnya ana kiai khusyuk terkenal wali wong terus bayangno. Iki kira-kira iso nyulap e. Iso nyulap lemah dadi napa? Emas. Mulane kula niku ora seneng sampean sering sowan kula ora kok perkara gedeng, ribet. Wis sowan wong alim pas ngaji wis iku cukup iku ora usah aneh-aneh. Lah wong sepuh niliki kula jenenge ra sowan niliki, beda sowan mbek niliki beda. Kula sering ditiliki wong sepuh-sepuh. Tapi cara adat Jawa kan ono wong sepuh niliki sing nom jenenge apa? Niliki ora iso diarani apa? Sowan. Tapi nek sing sak angkatan ini jenenge sowan, ora usah wis ngaji wae kan aneh. Kula terangno malih. Enggak niki tak korup kula teng pangeran. Kula niku pede tenan ketemu pangeran dengan status nate nerangno niki. Daripada kula nate paribasane poso Senin Kamis wijik bangga tau nerangno iki. Kula lho kula. Lah kowe ora iso nerangno kudu poso Senin Kamis. Terus mbok ngamal iki opo? Ngalim ora poso ora. Rasani bedino, hok bedino. Delok wong ayu ya bedino. Cek ngenes pisan. Ngenes mergo tekdire bojone. Alah, wis neraka tok wis. Lah sampean mbek pangeran ora sakake piye? Umpama pangeran uga al-ghaniyul mutlaq. Ya itu mesti kita iku sakake, ora sakake piye? Wis pangeran disalahpahami. Napa wis pangeran? Lan kula bola-balik cerita Nabi Musa niku ora nabine Bani Israil. Wong Israil brengkel-brengkel. Apa wae dikritisi, padahal wong mukmin. Wong napa? Mukmin. Akhirnya Nabi Musa itu matur nang pangeran, "Ya Allah, saya kasih ijazah sing wong-wong ben ra iso kecangkeman." Dadi Nabi Musa itu saking mangkel, mbek umat dhewe. Kok wong wis takdire kecangkeman. Engko sing terlalu ibadah ning masjid jare, "Wah, ini ritual mahdhah, kurang ritual sosial." Engko sing terlalu sosial LSM ngurusi wong melarat-melarat, ini kurang ubudiyah. Wis kabeh ku salah. Jawabe pangeran lucu. Hada sayun lam asna'hu li nafsi fa kaifa asna'u bika. Sesuatu enggak disalahpahami, aku dhewe pangerane disalahpahami, apa meneh kowe. Dadi aku iku wis pangeran iku disalah. Dadi pangeran iku ora gak ana tandingane. Wong-wong bikin pangeran ra ndek anak, tapi aku jare ndek anak. Wong ngomentari aku wis salah, apa meneh kowe jare pangeran. Iku yo tak barno, cara aku karep iso tak bungkam yo tak barno. Dadi kunane kuno wong mesti salah.
Paham. Misalnya ke darani wong wali, mesti pikiran iku oportunis. Wali mesti dungane mandi. Tak kondung ana sugih mesti cos pleng. Terus salam templek 1 juta bentuk duit 1 miliar. Mana ke salam templek mbek wong alim tambah nakalan meneh. Salam templek 100.000 njaluk swarga, Pak. Aku roh kelakuanmu iku sira. Mulane ngono wis biasa mawon kula niku. Lah wong iku mesti nafsiri yang diidolakan koyok pikirane dhewe. Mulane Allah sering duka ngendikan subhanahu wa ta'ala amma yaqulun. Kadang subhanahu amma yusra terus. Allah Maha Suci dari yang mereka katakan. Di waktu garang wong alim anggur. Kula sering diceritani wong alim-alim. Wong alim-alim ya sekali Mbah Mun kathah lah wong alim cerita kula. Aku kadang mbek sing seneng anakku yo mangkel. Mangkele wong alim-alim kadang yo sinau tenanan, kangelan. Tapi sing idol ngalim ku seneng insan. Kowe kula ini apa ora dino. Sakjane khayal dhewe nglakoni dhewe ora ngono. Sing ngapal kangelan tenan. Itu wong ngalim banget terus mbok iso aduni wis dino alim. Padahal maksudnya kowe lah ngono ora paham. Ngono ben dimaklumi nek ora alim kok ora ladu. Dadi hal yo tapi bela awake dhewe. Wis aku roh kelakonanmu ora iso. Nah itu bayangno iku pangeran. Saya ulang lagi bayangno iku pangeran. Semua orang mengeklaim, ada yang bilang nahnu abna'ullahi wa ahib bau. Mulane problem Islam adalah sing seneng Nabi ya salah paham carane nyifati Kanjeng Nabi. Misale ana wong saking senenge mbek Nabi, kadang nyifati iku ya salah. Saya ulang lagi nyifati iku salah. Seneng pangeran nyifati Allah iku salah, keliru. Mulane Allah lewat nabine, lewat ulama nggawe standar. Mulane ulama udah kangelan, piye supaya nyifati Allah iku ora salah dilatih. Termasuk latihan paling final yaiku pokoke Allah iku mukhalafatul hawadisi. Ora kembar mek barang sing ana. Sampai ana nek kok ida sing luwih ekstrem, ma khatara bi balika fa wallahu bi khilafi dalik. Kowe gumrenjet ning atimu Allah piye, pokoke Allah ora ngono. Nak gumrenjet Allah ngene ya ora ngono meneh. Pokoke kesimpulannya ora. Karena manusia ketika mencintai Allah itu mengkhayal. Ana wong sing kepengin roh pangeran ning swarga dahne yo nak ketemu pangeran. Ketemune kira-kira piye? Mungkin Allah lungguh kursi. Pangeran tersinggung meneh aku mbok arani lungguh kursi. Memangnya aku butuh kursi. Ana nek sing bayangno pokoke delok Allah iku rupa sinar. Memangnya Allah iku sinar. Akhirnya terus pokoke roh Allah tapi ra iso nyifati. Akhirnya bingung deh. Terus piye? Wis tak ngeloni widadari wae ribet-ribet. Wis ora usah bakas. Sekono lho sing dendam bojone elek ku nak ngeloni widadari. Zaman ning donya kowe ben wayo ora kasil ning kono iku untuk widadari. Jare Rugen 70 iku mau wis entek-entekno ngono. Wong iku ya kok banyu digekun ngono wae. Jadi Allah sering ngendikan aku iku disalahpahami. Mulane ana subhanallahi amma yasifun. Saya maha suci dari mereka yang mengatakan saya seperti ini. Jadi Allah itu maha suci dari sifat yang disematkan oleh para manusia. Nek kok Kanjeng Nabi nopo enak kekasih Allah misalnya terus piye-piye ra apa-apa, piye-piye mbahmu. Nabi ku ora tau piye-piye, bocah ora karo-karuan. Nabi ku ora tau piye-piye. Tapi kadang wong-wong sing oportunis Nabi ku enak kekasih pangeran. Piye-piye bener pangeran. Piye Nabi memangnya tahu piye? Memangnya tahu pacaran koyo kowe, tahu utang ra nyaur koyo kowe. Enak wae nyifati Nabi ngono. Lha iku misale Nabi sugeng piye lho, aku tahu piye mesti tunggu bojoku. Lah ngono iku lho kelakuan ngono iku lho mareni, paham ya? Dong to iki. Rasa tersinggung, dibener kok tersinggung barang. Aneh kowe. Iya, mestine Nabi ku kepengin diridani Allah. Nabi wis kekasih pangeran, kepengin diridani Allah iku salat nganti sikile napa? Apa? Nak nangis sedina minimal istighfar ping 100. Kowe sing dosa make ra mesti istighfar ping 100. Nah, orang itu akan nyifati idolanya sesuai khayalnya dia. Misalnya kowe kan malas belajar, sekarang wanto rai-rai ini kan malas belajar. Iku bayangno ngalim ya kala duni, kun fayakun. Jika wong alim-alim sing ngalim jarene laduni, padahal Imam Ghazali ape ngalim ya kangelane ra karuan. Imam Suyuti ngaji nahwu tok 18 tahun. Imam Ghazali iku ya puluhan tahun ngaji Imam Haromen. Terus kowe bayangno wae iku laduni sewengi pinter. Mergo asline kowe ngomong karepmu dhewe, karepmu iku dipintero pangeran dalam waktu
Sungi. Berhubung kowe ra ngalim kan gak ana wong ngandel. Lah sifat itu kamu sematkan diberikan Imam Ghazali. Imam Ghazali umpama pirsa ya mangkel asem maneh aku sekolah suwi ngawur. Ngaji ya suwi. Mbok arani pinter apa? Suwi. Nah, kira-kira seperti itu. Kan kalau sering ketemu ngalim-ngalim wah semane wong darani laduni kene sinau yo kangelan mesti gitu. Dadi kowe nyifati laduni penghormatan, tapi sing mbok arani iku mesti gak trimo. Dadi koyo wong sugih mendadak. Wong sugih mendadak ku kangelan nabung kerja keras bareng sugih. Wah iku sugih mek sugihan koyo ngono lho kira-kira. Kan yo mangkel apa? Mangkel to ora kira-kira? Mangkel. Lah kelakuanmu cek ngono, cara hubungan mbek pangeran. Sehingga Allah itu sering memaklumatkan diri, saya terbebas dari apa yang mereka sematkan ke saya. Kata Allah subhanahu amma yasifun. Kadang subhanahu wa ta'ala, kadang amma yakuluna uluwang kabiro dengan sekian redaksi. Intinya Allah itu memaklumatkan bahwa dirinya terbebas dari sifat yang disematkan mereka secara salah. Paham ya? Akhirnya Allah bikin kaidah umum, wes aku nak nyifati aku ra iso muni subhanahu wa. Aja terusno. Subhanallah tok. Maha suci Allah. Nah, masuk maha suci dari kesalahan yang saya asumsikan. Tidak harus orang lain yang kamu juga mensucikan Allah dari sematan sifat yang mungkin Anda sendiri salah. Makanya wiridan terbaik subhanallah subhanallah ben kowe terbebas sangka nyifati Allah secara salah. Ya kaya wae wong saleh kadang ya goblok. Mangsamu wong saleh pinter kabeh. Wong saleh goblok ya akeh. Kayak kowe kabeh kan ya saleh ora tau zina ora tau maling, tapi aja kon maca Jalalain. Apa meneh kon maca Fathul Wahhab. Wong ra iso maca pinter apa goblok? Ayo jawab. Tapi ya saleh. Tak critani ya ana wong saleh tapi goblok, tapi ya saleh. Ana wong iku sujud ning pangeran. Ini hadis tenggene Sahih Muslim. Ya sujud tenan. Ana wong fasik preman mangkel jenenge wong fasik. Kurang penggawean, menawi mabuk, bobi, raros, pokoknya terus si soleh ini diinjek kepalanya. Rokobah itu ya kepala atau leher lah, pokoknya diinjek. Terus si soleh ini marah. Fawwah la yaghfirullahu laka. Marahnya itu enggak bilang muni jancuk tak kakeane. Nak ngono malah apik. Kayak kowe kan biasa lah muni kakeane jancuk malah apik. Maksudnya apik dibanding sing luwih elek, ora kok terus apik tenan ya. Tapi lebih buruk lagi ketika mencatut nama Allah. Orang itu marah kemudian bilang, wallahi la yaghfirullahu laka. Demi Allah, Allah tidak akan maafkan kamu. Mergo menginjak orang sujud. Anehnya, saya ulang lagi, anehnya. Orang ini disalahkan Allah. Yang sujud ini disalahkan Allah. Saat itu juga Allah mewahyukan sama Nabi di zaman itu. Karena orang ini tidak Nabi, maka tidak dapat apa? Wahyu. Kul, kata Allah, katakan pada orang itu yang sujud, amalnya tidak saya terima dan kesalahan yang nginjak tak ampuni. Nabinya kan bingung nginjak wong sujud kok malah salah di sepuro, sing sujud keapiane dihapus. Nabine sempat takok kok saged Gusti. Mergo dekne nyifati aku separo. Aku itu disifat iso uadzib, iso aghfir, saya bisa menyiksa, bisa memaafkan. Kenapa saya hanya bisa dikatakan menyiksa? Sifatku sing yaghfir ning ndi? Allah enggak terima. Lah ya orang ini kan berarti enggak fair. Nyifati Allah hanya berpotensi yu'adzib, menyiksa. Padahal Allah iso yaghfir, bisa memaafkan. Iki pentingnya wong alim. Mulai iki jogeman dadi wong saleh goblok, mesti Allah ora trimo. Mergo kena saleh goblok mesti Allah mbok sifati koyok karepmu. Misalnya ana wong diutang kowe ra nyaur. Wes ra ngaras sugih selawase diteni Allah. Lho Allah iku tetep iso wae nyugihno dekne melaratno kowe. Wong Allah kok mbok atur kowe. Kowe nyifati Allah ngono iku berdasar emosi apa berdasar fakta? Emosi, nak sifati Allah tetap yu'adzibu may yasha wa yaghfiru liman yasha atau wa yu'adzibu may yasha warham. Pokoknya sifati Allah itu bebas. Bukti yang nyata adalah Nabi secara manusiawi ya benci sama Wahsy karena membunuh Hamzah. Tapi Allah malah menghendaki Wahsy diparingi tobat. Mergo Allah di sifat yatubu memberi tobat. Mungkin sebagian jadi siksa tenan kaya Abu Jahal, Abu Lahab. Artinya ngene Allah tetep gak terima nak sifatnya karek separo ngono. Ya iku Allah kan lillahi mulkus samawati wal ardh yaghfiru liman yasha wa yu'adzibu.
Tapi kamu dengan kepentingan kamu menyematkan sifat yu'adzib pada musuhmu, sifat yaghfir pada kamu. Karena pemak ngono lah, kelakuanmu ngono. Soalnya biasanya kelakuan. Oh ya, musuhe. Yu'adzib. Mana ada Allah bisa diatur seperti itu? Kowe cara dadi pangeran kan ora ngarah gelem diatur ngono. Wong Allah ya faluma, lane wong saleh bahaya nek ora tau ngaji. Mun ngandel kula, wong ora tau ngaji bahaya. Mergo mesti nyifati Allah semau kowe. Nyifati Allah semau. Jajal, kowe misale dadi wali. Terus ana wong miso-miso iku kowe, mesti pikiran piye? Oh, bakal disiksa Allah. Jebule Allah ra minat nyiksa. Wong kowe tak dadekno wali ku mergo sabar kok saiki malah ora. Terus walimu dicabut mergo ora sabar goblok pisan mergo nyifati Allah mek separo. Tidak bisa seperti itu. Sehingga ketika apapun bencinya Nabi sama orang kafir yang mengalahkan beliau di perang Uhud, dan Nabi pernah maksudna mereka, da'a alaihim, Allah malah nurono wahyu, laisa laka minal amri syai'un aw yatuba alaihim aw yu'adzibahum. Ora iso, Mat, masuk kowe kekasihku, nak otoritas iku ora iso ning kowe. Tetep aku. Terserah aku, cetak siksa, cetak itu. Malah sebagian diparingi tobat. Orang tahu semua. Khalid itu panglima perangnya orang kafir ketika mengalahkan sahabat di perang Uhud. Akhirnya tobat setelah perang Uhud. Nah, ayo coba. Wong sing sowan Sunan Bonang ora mesti dadi wali. Kali Jogo kenalane mergo begal Sunan Bonang. Ora sowan go gula. Ayo jajal. Malah dadi wali. Ayo sing krasa pangeran mbok atur. Kaya aku ngene gak mulang kowe, mesti nek sugih aku. Tambah sugih kowe. Wong pangeran kok diatur. Ya ben ngono. Dunia dikakno kowe, ilmu dikakno aku, ben kono iku terserah pangeran. Ya mulane bahaya nyifati pangeran ora nganggo ilmu bahaya, mergo mesti ke nyifati sesuai hawa nafsumu. Jajal perasaanmu nak dibodoni wong. Mesti perasaan piye? Allah pada orang itu yu'adzib, menyiksa, pada kamu memaafkan. Padahal iso wae. Allah pada orang itu memaafkan. Mergo wong iku bodoni kowe sebagai balasan bodoni kamu di masa lalu. Nyiksa kowe mergo tau bodoni bareng dibodoni kok kaget. Kan iso wae ngono, sing ngrasa apa ayo. Kaya wong suami istri lah. Kan banyak yang dulu itu pacaran bareng ke-8 dikawin. Terus dia ini bodoni bojone seakan-akan cinta pertama dan cinta sejati. Suatu saat sing wedok mulai seneng wong yo ngwahmu. Iso wae pangeran niku bela sing wedok. Wong kelakuan ngono saiki diwales ngono kok ora siap. Kok ijek sok suci. Mungkin enggak seperti itu. Ayo, udah siap to ora ayo. Ora usah istighfar biasa wae. Ayo, udah siap to ora. Kowe zaman mondok beling, jarang jamaah subuh. Bareng dadi kiai sok dines santri mbok wajibno jamaah. Terus santri tetep do beling. Asline Allah ngelingno. Lah kowe dhisik iku piye? Buareng santrine bulung tetep gak trimo. Ora jamaah subuh iku santri ta ora. Padahal pangeran kok kelakuan iku ngono iku cerminanmu. Ning masalah kowe kiai anakmu goblok ora trimo. Padahal Allah ge goblok iku gene kok kowe. Iku mono warisan. Nah, mulane nyifati Allah iku hati-hati daripada kira iso muk muni subhanallah, subhanallah, maha suci Allah, maha. Termasuk maha suci dari kesalahan yang mungkin kita ciptakan dalam mensifati Allah. Kadang kita nyifati Allah ya salah. Kok ora salah piye jajal, kowe misale saiki melarat. Melarat dikeki donga kiai cespleng terus mbok dongakno, jebule ora mandi, tetep melarat tambah tambah donga tambah melarat. Terus kowe nyalahno pangeran, Gusti sebuti. Kula wis donga kok tambah jebule jare pangeran ngene. Lah kowe donga ora njaluk aku, ning dinggon njaluk iku ora oleh protes. Njaluk kecangkeman, tambah tak melaratno. Nak jawabe ngono piye? Kowe saiki misale ana wong ngemis, tok nyuwun. Tok nyuwun. Wis njaluk suwi kok ora mbokeki, njaluk maksa. Malah lara kena dicap ngono malah lara. Njaluk mesti tawaduk apa? Namalane nyifati Allah iku aja geman kecuali nganggo sing warid, sing tumeka saka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Meskipun sifat iku kowe ra siap. Ya ora siap to. Misale kowe dhe musuh, Allah jebule nyepura musuhmu, marai malah sugih, kowe diparingi melarat-melarat nganti ditakdir utang musuhmu. Kowe siap ngene. Allah tenang wae, iki wekku, negara wekku. Terserah aku. Akeh ta rasane kowe dhe kanca sing mangkel sugih tambah sugih. Kanca sing mbok senengi tambah melarat. Apa njuk tulung iku musuhmu, njuk tulung kanca. Terus kowe protes mbek pangeran, ya ora iso, terserah pangeran.
Kayak Kanjeng Nabi sing dimangkeli malah tobat rupane wasi. Sing tahu sempat penjaga masjid jenis Sa'labah malah gak karu-karu. Nah iku laisa laka minal amri seun au yatsufa alaihi wa. Mulane wong alim-alim kabeh mesti gak ekstrim. Mergo donya ora mesti kabeh. Kok ana wong alim ekstrim. Mergo donya ora mesti. Sing saiki sregep ngaji ngene iki ujug-ujug dadi politikus, ana sing menuju-ujug dukun, sing ngerasa apa? Yes ben kono pangeran sing donya apa? Pangeran. Mulane kula niku dadi kiai paling siap. Krungu kabar apa wis siap menjane salah kaminal amri, saya urusan wae pangeran. Nek santri mbok tertib harus begini, ke depan harus gini supaya gini. Sing pangeran niku sapa? Gegermu maksud. Iku cara tasawuf. Nek cara kowe ya empong kowe ilmu manajemen. Ya tapi ki anut ulama apa anut manajemen? Ora oleh. Ya dadi salah paham iku bawaan manusia. Bahkan nyifati zat sing disenengi wae salah. Iku mau kaya wong soleh mau berhubung kurang ngaji, sing nginjek langsung dipasutno la yaghfiru wa hula. Umpama muni jancuk tak kakekane malah pangeran maklumi. Kan misuh biasa gawanan wong belah ngono. Tapi Allah dicatut, pakai namanya Allah. Allah ora nyepuro kuwi. Lho sing disifat Allah kok Allah mbok peksa ora nyepuro. Allah iso wae disifat nyepu. Lah itu sing Allah tersinggung. Paham sing maksud? Yang punya otoritas bukan Allah. Allah kamu sifati sepihak. Allah tidak mengampuni kamu. Loh Allah kan ya tersinggung. Loh sifatku bisa saja mengampuni. Kenapa kamu milih hanya setengah sifat itu? Tapi kan wong nakal Gus nginjek wong sujud. Tetep wae nakale ya nakal. Tapi tetep sifatnya Allah loro. Iso yaghfir. Iso yu'adzib. Kena ngaji ya. Walillahi mulku samawati wal ardi yaghfiru liman yasha. Wa yu'adzibu may. Ukurannya yasa apa baik atau soleh? Yasa, terserah pangeran. Mulane wong alim mesti wali, nak wali ra mesti ngalim. Mergo wong alim paling ro sifat-sifat Allah. Mulane wong alim nak ndonga ora usah mbok amini. Ndekne nak ndonga wis ra pede. Nek ndonga nang ngene, njaluk-njaluk ya tapi terserah jenengan Gusti mesti pangeran jenengan. Beda nak wong alim, masyaallah semua mantep. Wong alim kan mantep piye? Ngerti nak dunya wae pangeran, pangeran sifate ya falu. Akhirnya nak ndonga ya ora meyakinkan ngono. Kalau dewi nak dungo gitu, pengiran tak warai, terus. Nanti rasa juk dungo aku, pokoknya esbarno konos. Pokoknya ngaji gue sedungo, nopo? Ngaji gue apa? Pokoknya tak gue hadis ngono, ono kelompok ning masjid dungo, sing sitok belajar halal haram. Nabi ngadeg teng teras dalam sempat kemana ya? Cara Nabi kemana? Sampeyan delok ning gone Ikhya. Ning kitabu Adabit Ta'lim, Fadhailut Ta'lim. Mereka kelompok yang berdoa, tapi berdoa itu insya'a ajabahum wa illam yasa illam yujibhum. Terserah pangeran kalau mau ya atauhum wa insya'a mana'ahum. Tapi ada yang kelompok belajar halal haram. Kira-kira belajar jalalan. Nabi akhirnya gabung sing belajar halal haram. Karena di situ syariat Islam. Innama bu'istu mu'alliman. Saya diutus Allah sebagai pengajar halal haram. Jadi gak bakas donga, sing penting bakas hukumnya Allah Subhanahu wa taala. Ini donga mbok bakas lha apa? Hukum sik bakas. Misalnya ngene. Kula badhe Rabi Zainab. Yang mendesak itu hukum apa supaya sakinah mawaddah? Hukum. Pastikan Zainab itu statusnya tidak mahram saya, tidak ibu saya, tidak anak saya, tidak ponakan saya. Pastikan Zainab tidak ada hubungan mahram dengan saya. Lalu Zainab itu bin siapa? Binti siapa? Binti Zaid. Pastikan Zaid itu bapak kandung. Dan bapak kandungnya lewat nikah sahih. Dan Zaid tidak punya penyakit junun, tidak punya penyakit macam-macam, tidak. Fikih dulu apa doa dulu sakinah mawaddah? Fikih dulu. Salat. Gus dongakno salat kula ketompo mbahmu. Fikih dulu. Takbirnya benar, toharohnya benar, nutupi aurat benar baru minta doa diterima. Iku waktu gale ngene kowe urung tau latihan nyupir, Gus dongakno nyupir kula ora nabrak. Latihan ora gelem kok ujug-ujug dongakno. Bocah kok goblok ngono bocah. Ya kula bolak-balik ana wong Gus kula dongakno kajine mabrur. Sampeyan tau sinau manasik dereng. Moh ngene ngono kok. Sinau sik lagi njuk dongakno. Terus tak contokno mau. Sampeyan misale urung tau numpak sepeda motor. Terus Gus kula dongakno selamat nggih. Latihan sik, nek wis iso lagi nduk-nduk selamat mergo iso iku ora mesti. Tapi nek ora iso iku ora kelase bakas selamat ngono kok ora ero bocah ora karo-karuan.
Dadi kaya kowe ngene iki ra iso Gus dongakno kula nak maca tafsir Jalalain iku barokah. Iso sih. Oh iso wae durung kok ndongakno. Bocah ora karu-karuan ya aja geman goblok ngono iku. Goblok ngono iku aja terusno. Lereni apa? Jelas iki ya. Dadi wong alim beda perasaane wong lain. Lah cara kula ki ra ngalim ngono wong ape kaji ngger salam template Gus dongakno kaji mabruk Gus masyaallah mabruk. Tapi kaya kula ora kasil. Menang kalah ngamuk nak kula. Nanti sinau manasik Mbah dereng Gus. Mungkin sinau manasik riyen. Engko yo ndongakno aku. Kalian sinten mbok kabeh sinten. Nek tak ulang. Akhirnya melok kabehan barang wis iso kabeh terus terakhir teng kula. Iki wis mun saged sedanten sedongakno Bro. Yo. Batin ku nek sememenuhi syarat rukun pangeran ndak mesti nombong pangeran apian bener. Ayo padahal ana wong naik sepeda motor latihane tenanan diuji coba tenanan ndak ra selamat wis pinter. Jadi Nabi akhirnya bergabung sing mulang. Karena ini otoritatif. Akhirnya Nabi ikut kelompok sing bakas halal, haram, tidak kelompok yang berdoa. Karena berdoa itu urutannya setelah fikihnya selesai. Kowe salat, donga salatem ditampa, takbire wis bener, rukuk sujud bener, nutupi aurat bener, ikhlase bener, atimu bener, lagi oleh bakas ditampa tara di bener ora. Nek gak dikandani ora ora. Lan kula nu jarang donga ora krana sombong, ana urutane. Ndongakno kowe iku ana urutane. Kecuali donga di sepuro pangeran, pancen perlu didongakno nek iku. Mergo ora ora di sepuro perkara tenan. Tapi nek donga Gus dongakno mulang kula Jalalain barokah. Macane bener ta ora kok barokah ya. Bener sik lagi bakas barokah. Ngono kok ora ora. Lah Allah iku dadi pangeran niku kadang wong sing idolakno pangeran niku nyifati Allah iku salah. Wong Nasrani ya seneng mbek pangeran. Wong Yahudi mbek pangeran ya seneng. Jangan kira sing seneng pangeran kowe tok. Wong Yahudi ya seneng. Wong Nasrani yo saking senenge pangeran niku kepingine pangeran duwe turunan, piye gak coba. Beda mek kita. Lha yo seneng tapi carane salah, mergo mau ngaji. Makanya Islam tegas nyifati Allah lam yalid wa lam yulad. Wis kudu sifati Allah ora ndek anak. Mulane nyifati Allah iku anut dawuh Allah mbek Rasul. Aja mbok kira-kira misalnya, wah aku mlebu swarga ketemu Allah, Allah piye? Mergo ana wasi'a kursi samawati apa Allah lungguh kursi. Terus kursine piye? Mangene swarga ana mebel. Aneh-aneh. Mulane ulama angger ngendikan bi yarahul mu'minuna bi ghairi kaifin. Allah dilihat orang mukmin min ghairi kaifin tanpa tahu caranya. Mulane la tudrikul absar wa huwa yudrikul. Memang betul kamu bisa melihat, tapi melihat yang enggak paham. Jadi melihat tapi yang tidak paham. Adamul idrak maknanya melihat tapi tidak paham. Cuma kecelok melihat, tapi tidak melihat beneran, kecelok. Karena Allah ini tetap mukhalafatul lil khawadis. Kalau Allah, kamu lihat, kamu misalnya menghadap ke timur. Dan kamu bilang melihat Allah, berarti Allah kan di arah timur. Padahal Allah terbebas dari arah. Ya gak tahu mikir ngono. Mergo kira ulama. Coba pikir, mulane aku seneng kowe wis nang swarga wis saya tok ngloni widadari keruwetan bakas roh pangeran iku keruwetan. Meskipun ya cita-cita, tapi ya ora usah bakas. Gus sekali bakas keliru. Nak delok terus piye Gus? Lha wis mulai keliru kan. Madepe ning ndi lho. Nak wah ning dhuwur apa aku adang-adang misale. Wis keliru bakas ana wis keliru. Mulane fa'adamul idraki idrakun dawe ulama tidak menemukan hakikat Allah itu hakikatnya menemukan karena memang Allah enggak bisa disimpulkan yaitu mulane ma khatara bi balik fawah bi khilafi dzalik. Paham ya jelas ya. Mane nek wiridan sanad ulama-ulama subhanallah subhanallah maha suci Allah termasuk maha suci dari kesalahan yang kita ciptakan sendiri. Misalnya kayak ndang ya Allah mugi-mugi kula sugih. Mungkin itu kesalahan yang kamu ciptakan. Mergo bayangno Allah mesti nyembadani. Padahal Allah tetap di otoritas yaf'alu ma yasa. Ketika kowe nuntut terus tak dungani kok ora mandi. Memangnya sifatnya Allah mau mujibud da'awat. Iso wae Allah di sifat tetap yaf'alu ma yasa. Lah kowe kepinginnya kan ngene. Kalau dengan saya ya Allah, status jenengan mujibud da'awat, selalu mengabulkan doa. Terus dari Allah, memangnya sifatku ikut tok.
Aku sifatku ya manek menghalangi rizkimu. Ayo sifatnya Asmaul Husna apa? Al manek termasuk ada enggak? Ada. Ya wes nak Allah di sifat mana ya? Al Mu'ti ada, memberi Ar-Razzaq ada, tapi Al Manek juga ada, Al Qahar juga ada, Al Jabbar ada. Mulane dawuh Allah walillahil asmaul husna fatuhu bi anak donga ya sing fair asmaul husna sebut kabeh. Tapi kalau rapal alhamdulillah. Lah nek rapal ya rasa kecangkeman, wis rapal ya muni rapal. Tapi nak kepen donga mandi asmaul husna waca kabeh. Ya sedengan. Ki ngapalno tok iku nganti mati rung mesti apal akhirnya kok berdonga malah. Lha iku mulane para nabi riyen semenjak itu para nabi iku masyaallah ambek pangeran hubungane masyaallah. Ketakutannya akhirnya hubungannya hubungan berharap. Bahkan sing fasike diharapkan tobat. Lho coba orang munafik ku koyo apa le mangkelno bodoni nabi bolak-balik jeneng munafik. Iku pangeran nyifati wong munafik piye? Wa yu'ad liyajziyallahu as-sadiqina bi sidqihim. Terusane piye? Wa yu'adzibal munafiqina in sa'a. Ya jajal pangeran nyifati munafik. Allah itu akan membalas orang yang benar dengan kebenarannya dan akan menyiksa orang munafik insa'a. Tapi kalau ingin au yatuba atau bisa saja memberi tobat. Tetap karuan munafik gitu. Ini kalau usaha gedeng kubu sebelah ngene-ngene iso Allah maringi tobat. Wis biasa wae nek gedeng wong ya jeneng nemen nak seneng biasa. Mulane iki pentingnya apa wiridan apa subhanallah. Subhanallah, Allah selalu maha suci. Termasuk maha suci dari asumsi yang kita bayangkan tentang Allah. Nak kowe ra alim wis minimal nyifati Allah kaya apa sing ning Quran. Misalnya qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allah ra bakal di anak. Mergo nek di anak berarti kaya manusa. Padahal Allah mukhalafatul hawadits. Ya sudah seperti itu. Sekira usah ruwet-ruwet. Supaya bener anut ulama. Ulama darane Allah piye? Mukhalafatul. La mukhalafatul hawadits itu terjemahan atau makna yang sama dengan laisa kamislihi syai'un. Wis jelas ya. Ngono kula terusaken. Subhanallahi amma yasifun. Bi anna lillahi kelan sak ila ibadu wa mukhlasin kecuali kawulan Allah sing khasail mukminin. Uti lafat iku istisna mungkotion kang terputus eva innahum. Mongko sak temne al mukhlisin yunazihuna. Iku bersihna sapa al mukhlisin Allah taala amma sing perkara yasifu kang nyifati ing Allah sapa haula mungkono-mungkono wong sing ra bener. Nah ini. Ciri utama orang baik, mukhlasin itu orang baik. Kira kita napa? Illa ibadallahi mukhlasin leres sih. Nggih, kira kita bi fathil lam biasane mergo kira angin ini biasane loro. Mukhlasin ben apa? Saya ulang lagi ya. Ciri utama orang baik yang mesti hambanya Allah selamat adalah orang-orang si mukhlasin. Orang mukhlasin itu apa? Fa innahum yunazzihuna Allah amma yasifu haula. Mereka membersihkan Allah, mensucikan Allah dari sematan yang mereka sematkan kepada Allah. Jadi intinya apa? Ciri utama wong alim, wong soleh, wali nyifati Allah secara benar. Tidak seperti sifat yang disematkan mereka yang salah. Lah anak kowe mesti kepengin bener ya nyifati Allah persis ning Quran. Misalnya ngene, bagaimana ya respon Allah terhadap orang munafik? Terus kowe muni ngene, wah mesti nyiksa wong kok kurang ajare ngono. Ya keliru kowe. Wong Allah kok mbok arani mesti nyiksa. Wong Allah iso yaghfir. Ya nyifatine ngene ya wa yu'adzibal munafiqina in sa'a au yatub. Iki kudu fair. Gimana sikap Allah terhadap orang munafik? Bisa menyiksa tapi bisa saja memberi tobat. Ora gak jelas. Ya ora jelas ya keben nang kono pangeran kok. Ya ben terserah kok kowe malah sing nuntut jelas. Harus menyiksa. Lha sing dadi pangeran kuwi sapa le dul bocah ora karu-karuan. Mulane aja geman dadi ekstremis. Mikir to kowe bocah diurangnya ini ono kok. Jarene ngaji mulai piro kan? 2000 piro? 2005 kudune salim. Mulane mbok khatam kapan mbok ora roh. Jelas nyembelih kebo usule rugen. Ya urunan ya sampeyan khatam nyembelih apa kebo. Iki urune rugen apa? Usule rugen dituruti lah sakake ning dunya. Ning dunya selara kabeh usul ngono ya ora ditampa. Kula kiyaine lah urun wis. Paling kebur kan piro to? Piro? Paling piro? 13 juta ya. 20 ya ndang dirumpung gak menake. Engko sing nyembelih rugen sing mangan rugen kok sing bagi wis pokoke Mbak Mustofa ya. Nak kono ben go mulai kira-kira. Dol kan. Daging itu.
Kowe aja niat mangan, berarti kowe ra urun, marung alus. Bareng wis urun kok niat melok mangan iku jenenge marung apa? Halo, terus niat ngekeki ya wis ya. Tuh kok ana kebo urip go muleh dol. Lah iki kebone. Sing ngomong ape di sebelah iku ya sapa? Lah nek niat di sebelah kayak mangan iku jenenge marung. Halo. Yo halal lo ya, misalnya didol halal lo ya. Halal ya. Halal ya sebenarnya. Toko ana kebo dipasrano kene dol. Nah ana sing protes berarti wong medhit. Duit sak mono wae kok ditakokno. Berarti wong apa? Medhit itu qoribun minan nar iku dekat neraka. Yo aja takokno yo. Kayak khatam misale khataman saiki khataman misale apa malam Senin kok meh khatam Selasa aja nyembelih. Pokoke tuku apa? Tuku kebo terus terserah rugen. Dol yo karepe, digo wayah yo karepe. Kok oleh ngono iku. Urunan kok niat mangan iku jenenge marung apa? Bareng sing urun akeh. Lah aku urun akeh kok keduman sithik lho piye? Ora usah Kang nak ngamal sing ikhlas. Apa? Nak ngamal apa? Sing ikhlas. Terus kula nek wani mulang ya wani ikhlas. Dipaksa ikhlas itu dipaksa. Wis wani mulang kudu wani ikhlas. Wong karo dene manusa iku makhluk arep-arep ganjarane lho apa kaya ora ono pangeran. Pangeran udat sing lahul asmaul husna sing sampe ning akhirat kowe urip yo mbek pangeran. Nah, misale ngarep-ngarep pahala saka makhluk kowe dhewe ning akhirat wis bingung ora karuan udah arep-arep piye. Wae eling-eling yo sering maca tasbih termasuk mensucikan Allah dari sifat yang kita ciptakan yang bisa saja salah. Itu gale ke gedeng wong munafik, aku lah yo gedeng mbek wong munafik pol gedengku. Wong kok bodoni Kanjeng Nabi. Cara roh aku ya tak urut-urut. Sayyidina Umar mbek munafik yo pol gedinge. Sampai tiap ketemu munafik lapure Sayyidina Umar beda nih adrib unuka. Nabi keizin tak patenane. Saking mangkele Sayyidina Umar. Tapi mek Nabi ojo. Wong pangeran nyifati wa yu'adzibal munafiqina insya'a au yatub. Ternyata ya betul yang tobat ya banyak. Meskipun yang tetap munafik ya Coba orang kafir saja yang di perang Uhud yang tobat berapa? Pas itu yang mimpin secara birokrat itu Abu Sufyan. Akhirnya ya tobat. Yang mimpin secara panglima perang Khalid bin Walid akhirnya juga pembunuh Sayyid Hamzah Wahsy juga akhirnya tobat. Meskipun yang nakal ya tetap banyak. Dengan seperti itu mau apa coba? Ya kita nyifati Allah sesuai sifatnya Allah yang ada di Al-Qur'an. Bisa yu'adzib, bisa yatub, bisa yaghfir. Oh, coba kowe gedeng tuh. Allah pasti yu'adzib. Kok pasti ku piye le dul kowe ora melok dadi pangeran. Nah, kecuali setelah di akhirat, Allah pasti memasukkan orang kafir di neraka itu beda karena itu pun kata Allah bukan dari kata kita. Karena akhirat itu sudah final, sudah final. Dan Allah memaklumatkan kalau orang mati kafir wa matu wahum kufar. Tadi syarat final itu kan mati wahum kufar, mati dalam keadaan. Tapi kalau di dunia kan mungkin rubah. Paham ya? Paham ya jelas ya? Itu beda. Lah kalau di akhirat memang Allah mensifati dirinya hanya pilihannya satu, di orang kafir misalnya yu'adzib, di orang mukmin ya. Nah, kita milih itu pun tidak berdasar pilihan kita, berdasar informasi saking wahyu. Dong ya? Bocah kandhanane angel. Mulane nak urunan nyembelih kebo, tuku kebo apa nyembelih kebo? Nak nyembelih marung. Bocah. Tuku apa nyembelih? Tuku. Nak nyembelih ku marung, Kang. Malah kene buruh masakno ora trimo Mustofa. Aku wis beda, mesti ra trimo. Kowe urun tuku kebo Mustofa sing kangelan masak. Mangane po? Waduh, malah dosa tok, kudu bayar uang servis. Wis tuku wae, wis tuku kok pacaran Ruhin mbek Mustofa ben didol wong loro ben tau di dhuwit. Dol kan, nek ra ikhlas usir ya bocah-bocah. Wong ngono wae kok ra apa? Diulang bedino ngaltian ngamal urun sakmono wae apa? Ra ikhlas. Tapi nek dol tenan yo kebanget. Jaluke ora sawi kebo sik. Aneh. Apa unta kan? Larang. Unta larang terus. Larang ya. Ojo kebo murah.
Mun kula terusno. Dadi api-api wong sing ikhlas. Mergo ikhlas piye yunazihuna wa amma yasifu haula. Orang-orang ikhlas adalah mereka yang menyifati Allah dengan sifat yang benar. Iki kula waca teng tafsir Jalalain luar biasa. Lakin ibadu al-mukhlasin alladzina nahnu min jumlatihim. Buro'a min hadzal wasfi. Tapi orang-orang soleh dan kita bagian dari itu pasti nyifati Allah secara benar. Jadi bedene orang-orang dulu. Lakin ibadullah al-mukhlasin alladzina nahnu min jumlatihim. Tapi orang-orang soleh mensifati Allah begini. Orang-orang mukhlisin itu siapa? Mukhlasin. Nahnu min jumlatim. Kita termasuk orang yang mukhlasin. Yaitu caranya gimana? Mensifati Allah sesuai sing diajarkan Allah mbek Rasul. Mulane kula suwun supaya ngaji mbek ulama mpun ngatur. Wong nak ra ulama nyifati ku kliru. Allah pasti menyiksa orang-orang maksiat. Kok muni pasti ku wong pangeran kok mesthek-mesthekno. Kowe lah lho misale dadi wong tuwa, anakem telu nakal. Sing sitok nakal. Terus ana tanggamu muni ngene. Pak, anak sing nakal wajib mbok siksa. Kowe gelem ta ora kira-kira? Enggak, jawab. Mesti gelem. Enggak mesti gelem. Mergo kowe pas yo sing nakal ijek duwe rasa saake. Lah Allah luwe saake timbang wong tuwa ning anak. Wis jelas hadise sahih. Allah arham min hadhihi biwaladiha. Allah luwe welas ning gone kawulane tinimbang wong tuwa ning anak. Kowe ora rasane, kowe provokator bocah ngaji. Ya kowe ndek anak telu, sing loro saleh, sing sitok nuwakal banget. Terus ana tanggamu, tangga iku wong liya manane. Pak, tuwabuk ya wis wong anak nakale ngono. Kowe mesti gelem ta ora mesti? Jawab aja. Ora mesti. Kenapa? Karena kamu punya rasa kasih. Lah Allah luweh welas ning kawulane tinimbang wong tua ning anak, termasuk mbek sing fasik. Wong sebut sino ngaji Ar-Rahman sing welas asih. Oleh ngaji ku piye kok maknane welas asih kok kepilih Allah mesti nyiksa. Tekan maknane Ar-Rahman sing tukang nyiksa ngono menisan kok dadi. Tapi damu wong akeh maknane Rahman kok tukang. Ya daripada maknane welas-welas asih tapi jelas ya. Ben wong ora. Allah iku pilihane akeh-akeh malah welas. Mulane wong nakal wae misale dielingno wae la Allahum yarji'un namno mau kembali. Soale kula suwun jogeman nyifati Allah sesuai keinginan. Apa? Sesuai misalnya kayak anak mulai cilik nabung kerja keras. Anakku iki mesti sugih. Sing males turu-turu iku mesti dadi wong larat, kelakuan kok ngono. Lah mbek pangeran diwalik. Sing kerja keras iku dibodan-bodoni wong melarat. Sing iki turu-turu wong darani dukun terus sugih. Ya sing rasa apa? Ning Indonesia rakyat akeh kasus ngono. Kowe temenanan mergawe ra sugih. Mbok ponari untuk informasi piye sugih. Mau perkara jare entuk watu ngono wae. Ngono jare wong gak dirung. Piye le Gus Indonesia wis sesat. Wong ngono kok sugih ngene. Ya mbok sesat mbok ora iku ora roh. Cuma aku roh nak pangeran ngersakno wong di dhuwit cek gampang ya. Lah ya pangeran nak ngersakno wong di dhuwit cek gam. Mencah cilik mau terkenal untuk watu nek wepet apa? Sugih. Nah aku ora mikir ku sesat ora tak pikir, gak penting. Aku kan wong parak pangeran, tak pikir ayate pangeran. Cek gampange pangeran anggersakno wong duwe. Lho teko dhewe lho kan salam template. Beda nek kaya kasus Probolinggo kan bodoni. Iku harus dilawan karena itu secara syariat bodoni. Tapi iki kan gak ning omah-omahe dhewe wong mitos-mitosno dhewe terus bayar-bayar dhewe. Ayo salah ning ndi? Sing salah sing bayar ora. Cuma aku sebagai wong sing parek pangeran niku, ya kowe kabeh ya parek ora usah iri. Wong kabeh wong gak parek pangeran sesuai kelasnya masing-masing. Wong wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib kabeh parek. Cuma aku ngaku parek ku wong ketok ora ngandel ngono tok masalah. Lha pangeran nek ape maringi rezeki cek gampange kowe kerja mulai cilik nganti tuwek. Nganti wanen niku cek angel golek dhuwit. Iku mau ana mitos keceblokan watu. Sugih. Aku ya Allahumma lakal hamdu bi kulli kali sudah. Jenengan pancen maha kuwasa cek gampang nyugihno tiyang. Kulo wis sering diprovokasi tiyang kon fatwa ngono iku sesat. Sumpah aku iku wong parek pangeran terus mbok provokasi ini ora iso. Tetep aku wis tak anggap cek gampange pangeran nak ngersakno wong duwe duwe. Kayak sampean ngaji aku ini cek gampange pangeran Allah nak gerakno hidayah. Nang zaman ngene kok nunggu jalalan ngalor ngidul. Iku nak ra kersane pangeran gak iso wis ra iso.
Rumangsamu kowe ngaji mergo kowe kepengin saleh ora iso. Pangeran sing. Lan kula tak hormati tak rewangi rambang rene. Ngurmati wong sing entuk hidayat. Wis ngono kok angel teman ngurmati wong sing entuk zaman gini kok nggawa jalalan nggawa pulpen suwe mak. Wis akeh wis nganti ngono kadang ya ora paham tapi tapi ibadah ora kudu apa? Paham. Dadi ngono pokoke pangeran wis ngono. Lah yo nak nyifati pangeran sing utuh napa? Dadi Allah ketika ngomentari wong munafik wa yu'adzibal munafiqina insa'a au yatuba. Dan Allah menyiksa orang munafik kalau ingin, tapi bisa saja yatub memberi tobat. Mulane wong alim-alim sak rohku kados Mbah Mun bapak niku ambek wong-wong fasik ya ora ekstrem. Mergo iso wae to. Sama kesalahannya tentu kita ekstrim, sama kesalahannya. Kita tidak akan niru sifat tipu-tipuannya orang munafik. Tapi untuk orangnya kan bisa saja diparingi tobat. Ibarat maling lah, kita tentu tidak akan mendukung mengesahkan wong maling. Tapi sama orangnya ini sawai tobat dan suatu saat mengembalikan yang pernah maling. Paham ya? Mulane dawuh ulama dhisik kowe benci maksiat min haitsu innaha maksiat. Dari melihat itu maksiat kita benci. Tapi rasa benci orangnya karena tetap berpeluang tobat. Tapi kamu harus benci. Benci min haitsu innaha maksiat. Kaya aku ora ngrasa salat yo mangkel. Wong ora gelem nyembah pangeran, ora gelem sujud, kula nggih mangkel. Tapi ra usah monis nak keadaan itu selawase was iso wae suatu saat gelem salat. Lah terus piye Gus ngelola gedeng mbek seneng. Lha iku pancen butuh ngaji kok takok. Yo ngaji sik kok ora iso ngelola gedeng ambek seneng. Kaya kowe mbek bojomu. Sing tukaran terus anake akeh-akeh sak rohku. Mergo iso ngelola kapan tukaran, kapan kumpul. Wis kira-kira ngono kok angel temen nerangno. Ayo, tangga-tanggamu sing sering tukaran anake do akeh to. Ora tanggamu tok kowe dhewe lho sing sering tukaran. Senengane kok mikir wong liya. Mun kula terusno. Wa ma minna sumedine fa innakum mongko sakmene sira kabeh wa malam perkara tak buduna kang nyembah sira kabeh minal asnam sanging pira-pira berhala. Ma antum ora ana te sira kabeh alihi ngatasé ma. Mak budiku ala mak budikum tekse barang sing mbok sembah sira kabeh. Wa alaihi tatafata alaihi muta'alliqun ta'alluq bi qauli lan dawa bi fatinin klan wong sing iso nggodho ahad dan tekse wong suci ilaman kecuali wong huwa kang teman solil jahim calon wong sing mlebu neraka. Kamu itu tidak bisa menyesatkan orang kecuali orang yang dari awal wis ditulis jatah ahli neraka. Jadi kalau ada orang tersesatkan oleh pihak lain, hakikati pihak lain ini tidak pati ngefek. Sing ngefek memang karena dia dari awal sudah calon ahli neraka fi ilmillah ing dalam ilmune Allah Ta'ala. Mun titik ini, saya bakasan dia. Kala dawuh sapa Jibril malaikat Jibril Nabi sallallahu alaihi wasallam dawuh wa ma minna illa lahu maqamu ma'lum. Wa ma minalan ora ana iku saking kita maksarul malaikatihi kelompok malaikat ahadun te wong suci. Illa lahu kecuali sak temne ahad, illa lahu kecuali iku kedue ahad maqamun uti derajat maklumun kang ditentokno fis samawati ing boro-boro langit. Ya butuh kang nyembah sapa ahad Allah ing Allah fihi ing dalam maqami maklum. La tajawazu ra iso ngliwati sapa ahad ku ing maqami maklum. Wa innala santene kita lanahnu ya kita as-safuna sing baris kabeh. Barisno agama ing pira-pira dalaman kita fi salat ing dalem salat. Wa innalan satemene kita lanahnu ya kita iku al-musabbihun wong sing maca tasbih kabeh. Ilmu nazihuna tekse bersihna kabeh Allah ing Allah amma sing perkara layaliku kang ora layak apa mah bihi kelan Allah. Dadi kados kula ngaji iki hakikate ya maca tasbih karena kita berkampanye mensucikan Allah dari sesuatu yang tidak pantes. Mulane ke maca subhanallah ya tasbih ngaji kados kula kados ulama riyen nggih kabeh maca tasbih karena memastikan Allah mukhalafatul lil hawadisi. Wa innan sunne kelakuan te inu khafafatun ditafhim nasakilati saking sakilah. Dadi sangka kata wa innahu kanu ana sapa ngakeh kufaru Makkah iku layakuluna padha ngucap sapa kufaru Makkah lau anna indana. Mbok ya umpama ana ing sande kita dikron ana peringatan kita bentuk si kitab menal awalina saing sing dhisik-dhisik. Eming kutubil umami tekse saing pira-pira kitab umat al-madiyah kang seliwat lakuna yaktina ana kita ibadah wa dadi pira-pira kaulane Allah al-mukhlasina kang ikhlas kabeh. Ngikhlasno al-ibadah ta ing ibadah lahu muk krana Allah taala. Qala dawuh sapa wa ta'ala fakafarubi.
Mereka wis do janji ajarene apa iman. Jare wong kafir-kafir apa iman, tapi fakafarubi. Mongko nyatane padha ngafiri sapa ngakeh bi iklan kitab kitab. Alladzi kang ja'ahum kang teka apa ladihum ing wong akeh. Wa alkitab Al-Qur'anu Qur'an al-asyrafu kang banget mulyane mintil kal kutub dibanding kitab-kitab liyane. Fasofa ya'lamuna mongko bakal ngerti sapa ngakeh akibat kufrihim akibat kekafirane wong akeh. Walakot sabakot lan teman-teman sudise apa kalimatuna apa kalimah kita. Wes dadi dhisik titahku bin nasri kelawan tak tulungi. Tetulungku mesti tak kekno li ibadina. Maring pira-pira kawula kita al mursalina kang den utus kabeh. Dawuh pangeran, titahku pasti terjadi bahwa para rasul pada akhirnya menang. Wa yaute al kalimah iku la aghliban na ana wa rusuli. Saya dan rasulku pasti menang. Au hiya utaute kalimah qaulu ta'ala innahum lahumul surun innahum satune para al mursalin lahum al mansurun mesti sing tulung wa inna jundana lan satune pasukan kita ilmu mukminin lahum al ghalibun mesti sing menang. Wa innahum satamane al mursalun lahum yo satamane al mursalun al mansurun wa inna jundana lahum iku al ghalibun. Ngalahno al kufar ing pira-pira wong kafir oleh ngalahno bil hujjati lan argumentasi. Makanya saya tuh tidak pernah khawatir kalau Islam adu argumen dengan non muslim. Pasti yang menang tuh logika nopo Islam bil hujjah dengan logika atau dengan argumentasi wa nusratilan ketulungan alihim ngalahno ing atase kufar fid dunya. Wa ilam yantasi lamun ora katulung sobadin sebagian minum sang akeh fid dunya fa fil akhirah. Nah sebagian orang menang ning dunya mesti menang tengah akhirat. Kados orang-orang yang di Rwanda di mana-mana kadang itu jadi sampai terbunuh oleh penjajah misalnya. Ya yang enggak sampai menang di dunia pasti menang di akhir. Kayak dulu lah misalnya kita ngusir Belanda. Ya ada yang menang sampai menangi kemerdekaan, ada yang faktanya terbunuh. Lah yang terbunuh itu mesti menang di akhirat. Fatawala mongko mengo sira anhum saking kufar arit tegese mengo sira an kufari maka ta sing pira-pira kafir Mekah hatta khinen sehingga siji tempo. Tuk maru kang den perintah sira fil khin fi kitalihim lan mata ini kafir Mekah. Wa absirhum lan merohno sira hum ing kafir Mekah. Idza nazalana kali tumurun bihim ing kafir Mekah wala dabu siksa. Faso fayusiruna mongko bakal ningali sapa kufar akibat kufrim akibat kekafirane kufar. Faqalu mongko padha ngucap sapa kufar istizaan keranan ngenyek. Mata iku kapan? Mata nuzulul azab. Iku kapan ta turune siksa. Jadi wong kafir saking kurang ajar. Kowe nak kafir terus iku disiksa pangeran, malah takok siksane kapan? Saking wis wong angas wong karo kacau. Kala dawuh sapa wa taala tahdidan. Kelawan meleh-melehno utawa ngancam lagu maring kufar afa bi adzabina stajilun. Ana ta klan siksa kita stajiluna kesusu sapa kufar. Fa idza nazala mengko nalikane turun apa adab bisa hatihim ing pelataran omahe kufar. Bifinaihim tegese pelatarane kufar. Kala dawuh sapa al-Faro Imam Faro al-Arabu te wong Arab taktafi. Iku ngarep cukup sapa Arab dzikri sahati kelan nyebut pelataran anil qaumi saking kaum. Maksudnya faida nazala bil qaumi iku dalam bahasa Arab bisa diganti faida nazala bisa hatihim. Jadi misalnya musuh sudah datang di pelataran rumahmu, maknanya sudah sangat bahaya. Fasa among kowe elek banget bisa elek banget sofahan apane isuke sofahul mungdarin utawi isuke wong sing dikai peringatan sofahuhum. Fihi ku tetep ing dalam dawuh iku matu dzahiri utawi ngletakno isim dzahir maqamal mutmari ing panggonane isim dhamir. Mestine kan bisa hatihim fasa asobahuhum napa fasa sobahuhum karena sudah ada dhamir di depan. Tapi ini dhamir malah diganti isim dzahir ora sobahuhum tapi sobahul mung dari berarti iqamatu dzahir maqamal mutmar. Wa nazala lan wa tawallalan mengo sira anu sing kufar hatta khinin sing tempo sing tertentu. Wa absiran merohno sira fasofa yusirun mongko bakal ngerti sapa ngakeh. Karo rembulan baleni sapa wa taala takidan kelawan naukiti litahdidihim maring oleh ngancam ning wong kufar wa tasliyatan lan ngerem-ngerem lagu maring Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di kula tak cerita sithik tentang masalah Kanjeng Nabi, masalah ayat napa? Wa ma minna illa lahu maqamum ma'lum wa inna lanahnus shafun. Itu hampir semua riwayat, seorang lagi, hampir semua riwayat yang kita terima mimbainiha yang utamanya adalah riwayatnya Syekh Mahfud At-Turmusi. Syekh Mahfud itu gurunya guru-guru kita ya. Karena sanad kula rata-rata hampir niku nggih kula Mbah Mun, Mbah Zubair yen ngaji ke Fakih Mas Kumambang niku Gresik terus ngaji Syekh Mahfud. Napa? Syekh Mahfud itu orang Termas tapi hidupnya teng di Mekah. Itu juga gurunya Mbah Hasim
Asy'ari. Jadi kalau sanadnya Mbah Mun yang lain ya Mbah Mun, Mbah Karim Lirboyo, terus Mbah Hasyim Asy'ari, kemudian siapa? Mbah Mahfud. Jadi sama-sama ketemu di siapa? Mbah Mahfud. Nah itu di beberapa kitab yang saya baca, tentu Mbah Mahfud sendiri juga tidak mengarang, tapi mengikuti guru-gurunya. Gurunya beliau adalah abahnya sendiri diantaranya. Tapi yang paling dipakai itimat itu yang ngarangi Anatul Talibin. Jadi saya Mahfud itu menangis Sayyid Abi Bakar apa? Sato yang ngarangi Anatul Talibin. Sayyid Abi Bakar Sato itu punya kakak kandung yang juga gurunya, namanya Umar Sato. Yaitu gurunya Mbah Mat, mbahnya Mbah Mun. Mbahnya Mbah Mun itu dulu ngaji di Sayyid Umar Sato. Umar Sato itu punya anak namanya Abdullah, punya anak lagi namanya Hamzah itu yang hidup di daerah saya, namanya Sayyid Hamzah. Itu hidup di daerah Sarang, di daerah sana. Itu menceritakan ketika Nabi Mi'raj, ya ketika Nabi Mi'raj akhirnya kan sampai Sidratil Muntaha. Fa ghasyaha ma ghasya. Ghasya ma ghasya itu Nabi itu terlenakan oleh nur-nur yang enggak kebayang. Ghasya itu corong Jawa dikerungkepi. Maksudnya dikerungkepi itu Nabi ngadepi satu alam yang sudah ada alam yang normal. Namanya Sidratil, sudah klimak lah. Nah karena Nabi dari bumi itu dikawal malaikat siapa? Jibril. Tentu pas ape madep itu minta Jibril nemani. Jibril nggak mau. Ada garis batas, ada garis batas. Sampai sini saja ya Muhammad, saya nemani kamu. Enggak, kamu harus ikut. Saya akan dari awal dengan kamu. Terus pada hadratir rububiyah, lagi-lagi jangan kamu takayuf. Pokoknya pas ilah hadratir rububiyah, itu Nabi masuk, Jibril di situ. Ketika ditanya Nabi, kenapa kamu tidak ikut? Terus malaikat Jibril jawab, wa ma minna illa lahu maqamum maklum. Kita ini punya posisi yang sudah jelas dan ini batas posisi saya. Apa batas? Yaitu enggak boleh sampai mengantar Nabi ketemu hadrah rububiyah. Sehingga ketika Nabi untuk wahyu sholat macam-macam Jibril tidak ikut. Yaitu jenenge wa ma minna illa lahu maqamu ma'lum wa inna lanahnus sofun. Sehingga dialeknya Nabi dengan Allah itu yang tahu ya Nabi sendiri. Nanti kita tahu riwayat itu ya karena Nabi sendiri yang cerita, bukan malaikat Jibril. Dan itu masyhur itu di semua riwayat, termasuk yang diceritakan Mbah Mahfud. Saya pernah baca itu di sini. Tak terang nomeneh potongannya lali, jadi ora usah tersinggung. Itu di sanad-sanad kitab kita. Tidak saya, kita semua ulama Indonesia. Itu Nabi pas sungkeman yang pangeran baca apa? At-tahiyatul mubarakatus sholawatut thayyibatulillah. Bahwa segala penghormatan, segala keberkahan, segala kesucian semuanya hanya milik Allah Subhanahu. Terus Allah menjawab assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Terus Nabi saking baiknya itu tidak ingin kalau rahmat itu hanya untuk beliau. Maka beliau menjawab assalamu alayna wa ala ibadillahi sholihin. Ya Allah, salam engkau yang luar biasa ini jangan hanya untuk saya tapi untuk semua orang soleh. Jadi itu menunjukkan betapa baiknya Nabi kita. Sudah di depan Allah yang sangat-sangat spesial tetap inginnya rahmat itu untuk siapa saja yang soleh. Nah, soleh itu ukurannya macam-macam. Kalau misalnya ini kafir, ini mukmin, apapun faseknya ini tetap masuk soleh. Solihun maknane wong sing pantes, sing layak. Saiki misalnya ngene. Ana wong mukmin fasik, ana wong kafir fasik. Utawa wong kafir ora pati nakal. Nakal di cara pangeran. Ya nakal sing kafir. Mergo ora ngakoni eksistensi pangeran ku nakale nakal. Terus wong mukmin sing fasik ditakoki pangeranmu sapa Allah? Allah iso sapa? Ya iso nyiksa aku, ya iso nyepuro. Ya sing gawe bumi. Tetep iki jenenge mukmin. Ana saleh, ana cuma dibanding wong kafir. Saleh dibanding terus ana persaingan internal. Wong mukmin salat mbek ra salat. Berarti sing saleh sing salat. Ana salat goblok, mbek salat pinter. Berarti sing saleh sing pinter. Ana pinter salat ikhlas, mbek sing ra ikhlas pinter alim tapi ra ikhlas. Bener sing. Pokoknya saleh iku sesuatu sing layak, napa? Sing layak. Mulane dawuhe Kanjeng Nabi pokoke mangkola la ilaha illallah dakhalal jannah. Maksude iku kowe bandingno saleh iku aja kok ning internal tok juga eksternal. Ben fair uripku fair aja kaya wong-wong sing ekstrem. Bandingno wong iku saenake dhewe. Misale aku mending ngene. Misale kowe dhe anak Zaid Umar Bakar.
Ngono, awas kan ora paham. Neraka tenan ora paham. Kowe ndek anak Zaid Umar Bakar. Tapi ora jeneng sahabat, jenenge anakmu. Mergo nek jenenge sahabat ora ono sing beling, jenenge anakmu. Zaid, Abu Bakar, Umar. Bakar kok ora mare. Zaid, Bakar, Umar. Terus kowe mendingin ya mbek Ruhin. Aku nak mbek Umar ora pati sayang. Wis. Terus bareng ono anake tangga jenenge misale Purnomo misal. Aku mbek cah iku sayang. Iku tetep lahu maqamu maklum. Lafat ini punya maqamum maklum. Ternyata kue muni rasa sayang mbek Umar, ternyata nak nyangoni Umar jek 1 juta. Nganggo mobil ya ora usah pamit, buka kulkas ora usah pamit. Muni sayang Purnomo wong liya, kowe nek ngawon ini 50.000 pendak bodoh, paham ya? Wong sayang tapi nisbate ning ajnabi. Paham ya? Allah yang ngono. Allah yo sakake mbek wong kafir ning donya, piye-piye kawulane, tapi sakake mbek keceluk wong liya. Muni rapati sayang tapi mbek wong mukmin. Piye-piye kawula sing wis ning jero mergo dong ya kira-kira paham. Paham ya?